Dek, tengok dek. Loh, katanya Andi sama Mbak De. Mari teko omahe ibumu aku. Lah saiki aku kate nang omamu maneh. Loh, nggak mau sepi Mbak De. Karena uang, tak Sinta iku mah metu ambek Alek. Lah terus aku teh nandi saiki? Nah, aku saiki kate golek pulsa aku sampean entekno gak telepon ibu wingi ku. Lek kon tuku pulsa, ya sak sinyale, aja tuku mek pulsa tok. Opo wong wingi aku telepon pedot. Tuku sak pulsae, sak sinyale pisan. Loh, ndek Pak De tuku pulsa sak sinyale. Menisan tuh gak tawere mari aku wis. Ya wis cepetan nang tuku pulsa kono. Iki ya apa iki? Lah ndek omah kena uang sepi. Ya wis, aku tak nang omahe kancaku dhisik ae lho. Engko lek wis arek-arek wis mulai kabaran aku, ya. Ya wis rasane. Hei, Lek. Komitmenmu iku wis temenan ta? Nang ibu iku. Soale Pak Ade iki wis telepon ibu. Kontingen ya, Mbak? Lah, kontingen, komitmen Lek. Kon iku aja niru Pak Demu. Sing genah ngono lho Lek ngomong iku. Aku seneng lewat Pak D. Awakmu seneng, aku iki lho senep. Apa, Mbak? Senep ngrungokno omongane Pak D sing mencelek kabeh iku lho. Gak apa-apa mencelak kabeh. Sing penting Pak D iso ngerayu ibu. Aduh. Dan muga ae. Lakaran nih, kon niku ono ae kok melok bandengan barang, mbok melok-melok pengajian, tas sholawatan kono. Mbak luwe aku, Mbak. Luwe yo mangan, luwe kok malah curhat. Ono-ono ae kon iki. Aku luwe, Mbak, tapi alasan ketemangan. Anjen awakmu iku padha ae ambek Pak D. Padha-padha mulete. Berarti apa sih, Mbak? Ya awakmu iku jare luwe tapi rasa-rasen sing kate mangan. Iku apa jenenge gak bulet iku. Wis, Mbak, ayo mulai. Dinene Mas Doma. Ayo cepetan. Nah, di Sinta ambek Alek emang. Sampai Yamin ora mulai-mulai. Mosok kesasar iki. Tekan dia kok sekait mulai. Kesasar kayak aku sama ini. Mari blonjo, Mas. Lah iki sih blonjoane iku. Bonjone andi, Dik. Bonjone pasar wajak ono ta? Yamine kok kait mulai. Wis aja rame ae. Salah aku mang wis kepethuk Pak D. Podo berarti. Lah sampeyan kok endi kok iso kepethuk Pak D? Aku mangko iku tuku pulsa, Dik. Petuk Pak D nek dalan. Sampeyan petuk Pak D di endi? Aku iku ketemu Pak D ndek omahe kancane kono lho. Terus tak jak bareng rene. Anjen sangar lewat Pak D. Loh, sangar apa oleh? Lah padha ketemu kabeh. Lah, ndi saiki Pak D? Lah mangko bareng ya Mbak aku. Lah, ndi Pak D iki? Kok durung teko-teko iki?
Janjen Pak De, Mas. Pancen ngono penggaweane bulet ae. Bulet kaya awakmu. Kabeh-kabeh ngarani aku bulet. Kabeh iku sapa? Mbak yang ngono ngarani aku padha karo Pak De. Anjene ponakane. Lah aku mang iku kepethuk Pak D, jarene Pak D ibu iku wis gak muring-muring Mas. Jadi pinter Pak Dulek ngomong. Sampai ibu gak muring-muring. Lah iya, Pak D iki dintenteni gak teko-teko. Aku iki kepengin ro jawabane ibu iki lho ya apa? Aku yang pengen ro, Mbak. Ya bentar muka ya lek, oleh restu berot lek awakmu. Tidak bolak-balik minggat ae awakmu yo. Lah, iki lho Pak D. Pak De. Gak krunguan sing banter. Pak De. Noleh tak Pak D. Ora ya, Mbak. Coba anu suwitono ae kon lah senengane berot ta. Pegel ya aku, dijuli ora moro-moro Pak D iku. Coba lek delok meneh. Ya rene ku, Mas. Pak De. Cepet aku ya, teko ya. Cepet, Pak De. Lah wong aku padahal aku iku ndek mburimu lek. Lah kok awakmu teko kari, aku lho kondisi. Si Pak De. Bawanten sampeyan. Oh, lah wong kene kok. Ya lek kono. Coba sih. Lenggang mriki lho Pak De. Ngadeg-ngadeg ngono iku. Iya, Pak jare Pak De. Nggih Pak De. Nipun terus iku Pak De. Si. Sikilku kari ndi rek? Sikilku kari ndi lek? Oh, lah iki opo iya. Oh Pak De. Wah, ayo De. Aku iki ya wis ngomong lek ambek ibumu. Nah, ibumu iku koyoke wis setuju. Ngono. Terus Pak De. Ibumu iku mek kuwatir. Kuwatir berot iku perlu apa? Soale wong berot iku lek kalap kae. Lah ya lak bener sih aku lek. Bener ta sampean, Pak De. Ya jelas Pak De. Lek eling kan mali gak kalap. Ya alhamdulillah Pak De lek kali ibu pun angsal. Iya, Riz. Ibumu wis ngrestui, wis ngolehi Alek berot. Cuman aku kudu melok ngetutno Alek. Ya lek ngoten Alek jangan kawal Pak De. Lho. Iki ngono bandengan berot iku lho, Riz. Butuh karnaval. Kok butuh kawalan barang. Lah ibumu mangi ngomong. Asline gak oleh awakmu kalap iku pola iku kuwatir. Soale lek wong kalap, wong bandengan kan mesti nang sumber. Gak apa-apa, Pak De. Gak apa-apa nyopong jenenge wong kuwatir kok. Pun kuwatir, Pak De. Aman-aman. Aman-aman. Wabeh iki kuwatir. Ngrasakno nang sumber iku. Aku iki lho bingung. Soale sumber iku akeh lek. Sumber iku ya ana sumber kencana. Mari ngono ana sumber baru. Terus sumber rezeki. Lah apa maneh iku sumber urip. Ya. Lek urip terus melayu, ya apa aku? Apa gak wedi? Gak ngono, Pak De. Sumber ku sumbere banyu. Aku ya ro nek sumber iku. Aku ya ro nek sumber iku banyu. Aku main guyon. Lho kan, mulai maneh wong-wong iki. Pemene Pak D.